Mas, ayo ah, Mas. Mas. Ayo ah. Opo sedek dondong supali iki lho. Wes engko ae, kok aku golong-golong lontang ya, Mas. Duh. Mas, ayo. Golok timun sik sementara kono lho. Timun gak enak ya. Aku kesel, Dek, dengkulku teklok, Dek. Engko tak pijetin, Dam. Kita masuk dulu deh, 15 menit deh, engko nede kok. Dengar iki. Aku nangis lho, golong-golong lho. Cepit no lawang kono lho, cepit no lawang. Yo tambah loro ta. Sik ta tek lho lho, empo awakmu kok kondo do misu wae. Aku jahit no nda. Jahit no soal beda kok kondo do mi ora canda-canda. Oke wis ta. Ayo ta Mas, ayo, ayo ta. Eh, sik ta tek. Wes aku golong-golong. Golong-golong aku golong-golong. Ora ngurus golong-golong. Stres sama ni. Cepetan, ayo. Sik tahu dengkulku teklok kat ngasu kok oyang ayu oyang ayu ayu. Ayo Mas, ayo. Cepetan, mau. Cepetan Mas, ndang orang nggak betah. Cepetan, Mas. Stres. Kono lu nang embong kulo ndek embong ngono lu. Sopo oleh duwe? Cepet. Mas ndang. Mas. Sedet. Aku kok golong-golong ndek embong lho, wis seneng. Golong-golong ndek embong ngono lu. Mas, arek iki ngono iki mbah bojone. Mas bojone iku sing seneng no bojone. Sik enten ana dilu. Terus ini jalo es teh dino sampe ping telu sama ini ku aku muga mudung trapi lo dek sikilku sampe kok ngini dek dengkulku sampe loro dek kok seakan awis dondom kongkon ga enong es teh ngono pinter tusuk teh ku jeruk cek langsing aku ngono lo tadi bocol ku pinter ngora kat mang ngora di kayak no kene. Sosoran ini. Mana ta? Bojone cek langsing cek ayu. Ora jelas yo. Ngombe ngono iki ono sakarine ono pemanise. Ama gak kepingin ah dawa umure. Ora iki nopo. Wis nang sosoran iku. Yo ngono pinter. Begitulah guys, crazy people, istri saya ini kalau lagi pengen minuman jeruk, minta jatahnya itu sehari sampai 3 kali, guys. Jadi saya dengkul saya ini sampai teklok ya, naik turun tangga. Tapi nggak apa-apalah, namanya istri, kita harus membahagiakannya, membahagiakan rainya ini, guys. Rainya ini harus dibahagiakan, crazy-crazy people in the world ya. Kalian juga di rumah jaga pasangan kalian agar tetap bahagia. Rainya biar tetap tersenyum. Keep crazy guys and always. Udah nyalu deh. Ngeteh. Ngejeruk.